gedhe pangapuramu saka abote rasa tresna sing tak gawa. Nganti aku ninggal tata krama nyolong kowe saka Patenggan, Ripalungguhan iki mapan ana tengahing alas, Mbok Badra. Gandeng neng kene sing eneng mung Burisrawa karo kowe ayo, Mbok. Ripalungguhan iki turutana brantaku. Kowe madhep rene, kowe mesem, Mbok. Aku edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kebangetan anggenku kedanan karo kowe, Mbok Badra. Tumraping Burisrawa luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis nggegem jantungku ya kuwi kowe, Mbok. Aku njaluk welasing katresnanmu, Mbok Badra. Raketan mung setetes aku kepingin ngokok kaya apa manise katresnanmu, Mbok Badra. Mbok Badra. Wong kang kaya kowe nadyan kaya ngapa lan kepiye kanthi patrapmu sing murang tata wani nyidra aku saka Patenggan, yektine kuwi nuduhake ringkiying jiwamu sing jenenge katresnan kuwi sipate suci, kanugrahan saka Gusti sing kudu dirupti kanthi becik. Ning yo kene kowe agahan tumindakmu kaya mengkono. Kowe ora duwe tata susila, ora duwe tata krama. Merga gedhene rasa tresnaku marang kowe. Wong tresnane iki carane ora kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono nganti jagat iki kiamat tangeh lamun aku gelem laladi karo dapurmu. Nang kene sing eneng mung aku karo kowe. Wis tak sabar-sabarke ning parandene kowe malah sugal-agal tembungmu. Aku alus ya iso kasar ya kulino. Wong wadon krubyuk kabotan pinjung. Aruda paripeksa. Tak ruda paripeksa yen kowe mbobot anake Burisrawa, mesti kowe bakal ndobrak ana ngarepe Burisrawa prasutas. Sing langit kelap-kelap katon lergen sanging alis risang mawe kandrung sabarang kadulukir moyak maye wah babar pisan Burisrawa ora nduga mono. Ing atase iki tengah wengi parandene dian ning kraton negara Ndarawati sih kencar-kencar umyung para prajurit sing padha tunggu kemit. Yen carane kaya ngene iki tangeh lamun aku bisa nyolong mustikaning jantungku ya kuwi, Mbok Badra. Aku kelawan Ibu Bathari Durga nate diparingi kadigdayan liluwih wewe putih Begananda. Coba sirepe men do turu dina iki. Ton matek aji pameling wewe putih Begananda kang ketaman temah sari mung ingsun kang tatan indra awit kersaning dewa
jawi lebeting praja sadaya pansami nendra bareng aku njedul ning Taman Sari Ndwarawati nyatane wong sing ndak tresnani Mbok Badra ya turu kepati merga kemayanku wewe putih begonanda. Walah yo wong wedok yen ayu bareng turu ya tambah ayu. Tur eloke babar pisan ora ana suarane. Beda karo wong wedok-wedok nggonku. Nadyanto suarane bening, suarane apik nek ngorok kaya diesel mangan. Wong Ndwarawati aja lok kelangan. Mbok Badra bakal colong nak pondhong go minggat saka Ndwarawati. Ha. Dewa ning sun caritane satriya lena kang marti mring kautaman
jagat mring pangestine ngesti hayuning kayon binesu tapa brata ing kawula nuwun sewu Kanjeng Ibu Kunti Talibrata sarawuhipun wonten ing Pendhapa Ngamarta kula ingkang putra Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Ibu iya twija kang kawis ndak tampa basaku katur marang Babu Kunti wong gagah Werkudara ndak tampa bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu ya permati ndak tampa kalilan cumadung dawuh Kanjeng Ibu nalika semanten paduka kepareng tindak wonten ing Ndarawati nglamar dumateng Bratajaya nedya Kapalakrama kaliyan Dimas Parto sakmangke kalilan kula cumadung dawuh kados pundi kabul kawusananipun Kanjeng Ibu madananira layu kumet kucem rahnya marah ani permati tatanen rasamu maju lungguhmu cah bagus mara kaki katekna tuturipun Ibu ingkang sinebut bojo karo jodho kuwi bidaya nggih bojo kuwi mung kababaring tata lair wujude kasat mripat tegese amung winatesan dening kuwadakan mula wong golek bojo kuwi luwih gampang merga syarat-syarate winatesan mung tata lair lanang karo wadon gelem karo seneng marem karo marem dene butuh sing kana ya butuh sing lanang karep sing wedok ngoyak mula wong bebojoan ingkang amung adhedhasar paningawadah lan sinurung hardane hawa nafsu adaane ora sempulur tegese bubar tengah dalan sebab talining katresnan mung kombak-kombol dening pepinginan lair ingkang sarwa wagingsir nanging yen jodho kuwi dununge ana ing ati ingkang tulus lan resik tinuntun dening roh suci ning manungsa ora ana kang sampurna mula bab jodho kuwi ya mung pangeran ingkang nyipta bumi ingkang wenang nemtokake bebasan kaling-kaling ana gunung pitu yen tetela kinodrat dadi jodho ora kurang dalan kosok baline Nadyanta padha-padha wis kaprawasa dewaning katresnan yen perlu sing diarah dulur dhewe
yen pancen pangeran ora ngeparengake ora kurang marga Permati anakku bocah bagus ngerti yo yektine Hyang Agung ora ngabulake panyuwune titah yen Hyang Agung ora ngabulake panyuwune titah mesti bakal dijoli utawa dilironi sing luwih becik tegese pangeran kagungan cara sing luwih pratitis kanggo titahe supaya luwih mulya uripe wiwit dina iki sing santosa batinmu sing tetek lan tatak rasamu pupusen katresnanmu marang Bratajaya Bratajaya bakal diwengku putra Mandaraka Siburisrawa ibumu ora bisa ngrabekke kowe aku njaluk ngapura Permati kebangetan kowe Jlampruk Ripalungguhan iki para Pandhawa kabeh wis dewasa uripe wis mulya ana negara Ngamarta. Kudune males marang kebecikane Kanjeng Ibu Kunti kanthi srana mulyake lair lan batine. Ning ya kene anggenmu duwe rasa tresna karo Putri Ndarawati malah gegasak penggali Babu Kunti. Patramu sing kaya ngono ki mung bakal ngrugekake rasane Babu Kunti ora opor bebek cukup awakmu dhewe. Patrakmu sing kaya ngono ki mirang-mirangake karo mbokmu. Aku ora sudi duwe adi sing patrape kaya ngono urip ngrimpeti karo wong liya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye kae ki adimu mestine kowe bisa nggambarake ajure atine si Permadi klepat lunga merga rumangsa wirang karepe men mulur nalare men diwiwir pikire bayi biyen diopeni karo mboke gedene kudune mulyake karo mboke parandene mung gawe tangise wong gerang. Utamaning nata Berbudi pawalaksana lire berbudi mangkono Hanggung kenya paring dana kawula nuwun sewu Yayi Prabu Puntadewa kula ingkang Raka Ndarawati ingkang sowan wonten negari Ngamarta mriki. Salam taklim kula katur Yayi. Inggih dawah sami-sami Koko Prabu. Bibi Kunti kula ingkang sumusul dhumateng Paduka sungkem kula katur. Ya ndak tampa Ratu Ndarawati. Yayi Werkudara pun kakang ingkang sowan. Sowan karepmu ora karepmu. Semune kowe ndurasa mangigit-igit karo Ratu Ndarawati, ora perlu kakian gunem sing tanpa guna kowe teko kene arep ngopo. Nuwun sewu.
Ingkang sepisan kula nyuwun pangapunten dumateng Bibi Kunti Talibrata karana patrapipun Kaka Prabu Mandura ingkang gegasah dumateng penggalihipun Bibi Kunti. Dening angka kalih nuwun sewu. Gandeng ingkang badhe ngayonaken dumateng adi kula pun Bratajaya menika Permadi kalian Burisrawa. Pramila sak mangke kula kedah tumindak ingkang kanthi adil lan wicaksana. Tegesipun wonten bebana ingkang kedah dipun wujuti menawi ngersakaken malakrama dumateng adi kula pun Sembadra. Dene bebana utawi sera-seran ingkang kedah dipun wujudaken sepisan. Kembar mayang Dewa Daru Jayandaru gedhang Mas Pupus Cindhe Debok Swasa. Pahargyan dipun kurmati mawi ungele gamelan Lokananta penabuhe para Gandharwa. Temanten dipun paesi Dewa Bagus. Temanten kakung nitih kreta kencana turangga yaksa. Dene ingkang pungkasan cucuk lampah Wanaraseta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahipun 140. Sinten kemawon ingkang saged mujuti bebana menika ingkang wenang dhawuh dhumateng adi kula. Bodho-bodhone Werkudara isih ngerti karo klebate tembung. Wis cetha ngiglo tanpa warana kowe nampik alus katresnan lan panglamar saka negara Ngamarta. Yen pancen kowe nolak panglamare Ibu Kunti Talibrata, ripalungguhane iki Permadi bakal tak dandani manten tak payungi ngangge gada rujak puluh ning Darawati. Janjana menungsa sing ngalang-alangi rabine jlamprong karo Sembadra. Ya berarti gada rujak puluh. Kanggone wong liya sera-seran kuwi pancen abot, yen kanggone para Pandhawa kuwi ora angel. Ning nyatane Yayi Werkudara tembunge malah agal-sugal kaya mengkono, bakal prapta ning Darawati kanthi ndabati sapa wae nganggo pusakamu rujak puluh. Ripalungguhan iki tak enteni ning Darawati. Kira-kira rujak puluh karo cakra isih ampuh ndi tak enteni wis. Lakon iki ora bakal rampung yen mung nganggo cara regejegan kaya mengkono. Sing jenenge wong bakal omah-omah lan bebrayan kuwi ngibadah sing suci. Aja nganti ndok rengga kanthi rasa serik lan rasa gething apa neh rasa memungsuhan. Kaya bener kang dadi kandhane Ratu Ndarawati. Yen Pandhawa golong gilik kang dadi sedyane bab ingkang angel iki mestine bakal bisa gampang. Mula ripalungguhan iki becike andum gawe. Perkara sera-seran kembar mayang Dewa Daru Jayandaru. Gedhang Pupus Cindhe Debok Swasa ndak pasrahake marang Puntadewa ing ngadhep ana ngarsane Sang Hyang Pukulun Bathara Guru ing Suralaya. Semono uga gamelan Lokananta sak penabuhe para Gandharwa uga ndak pasrahake marang Puntadewa. Temanten dipaesi karo Dewa Bagus Sang Hyang Kamajaya mengko men Arjuna sing makarti munggah ana kahyangan cakra kembang. Kewadine manten lanang nitih kreta kencana turangga yaksa Werkudara sing ndak perintah goleke cucuk lampah Wanaraseta ingkang bisa tata jalma
lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahe 140 mengko putuku pringgondani Gatut Kaca sing goleki terus sing karsaning sondening kanyut Kyai Prabu Darawati Napa Kresna lan ngandika Duh Kyai Prabu Haywa sungkawing tias mring solaing Rinira kadangipun Kakang Kyai Prabu Darawati ndak sawang siadi mungganing stinggil Binatarata negara Ngamarta apa kira-kira siadi wis nyuwunake pangapura tumrap lupute Baladewa marang Bibi Kunti nun inggih sampun nah tegese palungguhan iki wis ora ana sing ngaru biru anggene bebrayan Bratajaya kelawan Burisrawa nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Kula kaliyan paduka menika kedah adil. Maknane gandeng ingkang badhe ngayunaken dumateng Sembadra menika tiyang kalih mila kedah wicaksana anggenipun netepaken. Kula nyaosi syarat dumateng Permadi wujudipun bebono. Kembar mayang Dewa Daru Jaya Daru Debok Mas Pupus Cindhe lan ugi pahargyan dipun kurmati ngeling gamelan Lokananta penabuhing para Gandharwa temanten dipun paesi dening Dewa Bagus temanten kakung nitih Kreta Kencana Turangga Yaksa cucuk lampah Wanara Seta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahipun 100 kawandasa wah tangeh lamun Permadi bisa mujuti gagal ora sida rabi kawan Bratajaya syarat menika mboten namung kangge Permadi klebu kangge si Burisrawa lho Burisrawa kudu mujuti syarat sing saambrek kaya ngono kuwi yen pengen rabi kedah ngoten racake pengen rabi wong ayu apane ora mung kurban bondo nyawane kudu dililake tanane kedah ngaten Dimas Setyaki ana apa? Aduh Kakang Prabu ngaturaken ketiwasan. Saklebetipun paduka jengkar saking Kraton Darawati wonten Duratmaka. Yen pancen ana maling kon nyolong bondo sakwate. Sanes brana picis sing dipun cidra. Nanging maling aguna kala wau wantun murang tata nyidra nenggih Dewi Wara Subadra sak mangke ical saking Taman Sari. Duduk karpete kita malah kono wae lemah bengkak nyelo
nyelo nyaru-nyaru wus sakjroning kahanan ribet urut kaya mengkene parandene malah Sembadra ilang njur ki kepiye Yai Kresna aku njaluk dawuhmu kowe iki titis Sang Hyang Sumadewaning kabagyan titis sing Bathara Wisnu mesti bakal bisa ngrampungi marang lakon iki kula tak matur piye wakile Sudarma tumrapipun Bratajaya sinten aku ngantos kula jengkar saking kraton nututi Bibi Kunti menika ingkang lepat sinten sing kleru pancen aku nuwun sewu menawi jenengan ngraosaken kelepatan kinten-kinten sing duwe kewajiban goleki ilange Sembadra sapa aku tak golekake wang-wang kunta kumbul patang kedhi kang sayang gongkara kadhane Rama bak mabit mulatang halingah-linguk sumbar nguwuh minta lawan sumbar manguwuh minta lawan dipol megegeg-ugeg sadulita melae-lae wonten dawuh Dendra Bima gareng wonten dawuh Petruk nggih Bagong pantes babar pisan ora bajutan barang masa kuwi. Lah salahe aku ora kok celuk, lek tak kok celuk aku ya melek neh. Nah, timbali lho karo Ndara Werkudara. Enten dawuh, Gus. Pripun kabare, Gus? Kowe wong lawas. Lek Semar lawas, lek Gareng Petruk Bagong Masem ki sian. Mesti apa karo wilayah pundi kula niku teng pundi-pundi napa sebabe kok linggo ning ngarep niki mergo kula ngerti jalur kula ngerti jalur apa karo misui supir kuwi kowe ora ajeng teng pundi aku mengarep takon kereta kencana turangga yaksa ing kene ning endi Gareng kowe sing sik enom aku wis lali kereta kencana turangga yaksa ki ngendi aku ya wong tuwa mergo kakean mangan brutu Petruk ki sing wong cerdas Petruk lun kereta kencana turangga yaksa ngendi kula mboten ngerti mboten kemutan Bagong kereta kencana turangga yaksa ngendi lek turangga yaksa ora ngerti ning lek jaranan turangga budaya aku ngerti turangga yaksa Siapa Pak?
mangeling-eling jaman Ramayana riyin nalika perang tanding antawisipun Prabu Rama Wijaya kaliyan Prabu Dasamuka saenget kula Prabu Dasamuka niku nitih kreta turangga yaksa ngalengka nggih ning krungu-krungu lho sakwise sing dadi ratu niku Prabu Bisawarna putrane Raden Gunawan Wibisana sakmenika jeneng negara Ngalengka disalini dadi negara Singgelapura. Niku. Nah. Kula sampun kemutan. Ngendi kuwi? Singgelapura. Singgelapura iki ngendi? Pulau ngalor terus. Mboten niku nyabrang Samudra Hindi. Ah, nggih nyabrang Samudra Hindi. Sin riyen nate dipun tambak kalian para wanara. Riyen jenenge negara Ngalengka sakmangke Singgela. Aku ora roh dalane. Mula aku njaluk Panakawan loro wae melu aku. Mbok komplit jenengane inti ora. Komplit ngono lho ora. Dadi lek apa mulya bareng rekoso bareng ngono lah. Ora, aku njaluk loro wae. Sapa sing sir melu? Mboten, Pak, kula gampang asam lambung mboten iso. Petruk, nggih, kula manut mawon. Ya, itu Petruk. Bagong, oke, siap. Ning ngerti to aku gampang luwe. Kalau kaya mangan ya mangan ngono kuwi. Kudu kuwi. Sing purun niki Petruk kalian Bagong pripun? Ora apa-apa. Rapopo, cocok. Kowe ngendang aku bedhug ya, Truk. Iya. Ya mbok dakwane ora ngerti kok ya ora. Sing penting awake dhewe kudu iso nuduhake iki lho, Samudra Hindi iki lho negara Singgela, sing penting kuwi. Wis yen ngono sing loro nyingkira, Garing karo Semar nyingkir. Nggih, mboten langkung sing ndika ngestakaken dawuh. Ngati-ati ya terus sing waspada duga-duga diga wong ati-ati aja keri engko ya pamane payu tenan ning kono aja lali ngisi kas. Kasijan mau piye jenengane wae. Lajeng carane pripun, Den? Kowe lebokke ning kampuhku. Kampuh? Kampuh Poleng. Jare kowe ning. Lah kula agenge sementen kok. Aja kok kowe wong 10 mlebu rene iso. Oke. Mboten langkung ngestakaken dawuh. Ning aku njaluk. Napa? Ning jero aja ngrokok. Lah kecut no. Anu rokok. Ning ati ngobong. Yen kapuh kene ngobong liyane kretek-kretek. Ambune ndak kaya balung. Mboten oleh. Ora oleh, mulih ngrokok mandeg. Oh nggih ngestakaken dawuh. Ndang mlebu nggih. Jembare kaya ngene, ora ngendi-ngendi. Ambak kampung iso kaya lapangan kaya ngene. Kowe isih ning jaba. Masa senengane metu njaba? Kowe ning jaba, ora mlebu ning kampung. Elane. Ndi to dalane? Iki. Lah cilike semono lho. Ambak cilik kuwi apa-apa sedeng. Mboten cekap. Ora cukup ngene. Oh, nggih. Jan. Mboten saged njajal sikil ya. Lek kok sikil malah iso. Endi kowe, Truk? Aku ning kene. Ya ampun, nyapa kok cukur ben nyapa lho. Ben kaya bayine wong piye. Dicukur, wah, kayak segitiga. Bayuh. Sambil meneng. Betul cerewet. Aku arep nglumpati sing jenenge Samudra Hindi aja kakean pula.
ati gengira rikalanira ngene naga makikian kumambang katonku mawang wis anyo manampek isih manaut grok marang risang kayu dewi watratita wong gagah gedhe dhuwur serapang gumbalane melang-melang dadane lak tibok jembare pating granteng otot bebayune wani ngambah ning negara Singgela aja nganti mati tanpa aran sapa lan saka ngendi Panenggak Pandhawa satriya Jodi pati jenengku Bratasena ya Werkudara warane kowe gluduk sing mburi wis apa nami kula Petruk Suragendila Petruk Suragendila nggih Bangugrana lincak semita mangkok dikrama sendok dimeja kuwi jeneng apa bekas warung kula bakul kok pancen setan alat mburi dhewe sapa takon karo aku ya takono mburi dhewe sing gendruk lemu wis sapa takon karo aku ya takono mulek kaya entut ben aja didoi truk wong mringis-mringis wong mangap-mangap iki gampang dendam karo wong gampang ngincim karo wong lek nganti kowe malah nuduhke jenengmu sapa cilaka kowe beda karo aku dhek ora ngerti jenengku golek aku ora bakal temu nek ngerti jenengku wo mesti goleki ning desaku pundi nggih griyane Bagong wo jenenge Bagong lho nek ngerti sing ngomong kuwi dhewe mula kowe lek rasan-rasan aja banter-banter ora rasane buanter iki sapa Wadyabala saka negara Singgela kesete sesembahanku Prabu Bisawarna Dewa Denta Dewa Pawaka Dewa Wasisa Dewa 19 opo mburi dhewe jenenge ora yen tak pringgake kanthi becik kowe bali ning negaramu aja ngampah papan kene aku rene duwe karep duwe setya karepmu aku njaluk ngampil wujude kreta kencana turangga yaksa kuwi kreta pusaka sing nemu sejarah saiki mapane ning museum ora kena ditumpaki sapa-sapa aku nyilik sedhela wae ngiring manten ora bisa nadyan ra bisa aku tetep njaluk ora bisa ora bakal tak ulung kowe minggato kowe bali yo yen ra bali ilang nyawamu mati dene aku omong apa kowe anak dayan neka mbok dihormati gekne kopi apa piye ngono malah bengok kaya ngono kuwi ora patut babar pisan iki sediane apik ning kene ngarep nyilih kereta kencana turangga budaya anu turangga yaksa parandene nyilih lek ra oleh ya kowe aja bengak-bengok mripate kok menteleng kaya banteng kaya ngono kowe jenengane iki muridku cawangen celanaku karo jare padha polenge mergo aku tukang sekak ngerti ra ngendel-ngendelke entuk nyilih pra kereta kencana tetep ra oleh entuk ora tetep ra oleh yen ra entuk bugel gulungmu wah kelakon kowe perang go ora wani aku ora bejaji babar pisan janji ora kok wenehake aku njaluk ngapura kepeksa bakal tak gatheng ndasmu piye njaluk ra dawa umurmu
Tak sirahmu. Wong apa iki? Iya. Kurang digawe rasa parang. Hah? Oh. Ya. Oh. Bener. Wah. Wah. Wait. What? Wah. Arang keranjang tak terus marah. Oh. Ah. nyata sira daya si keparat suntan digrek yen kongsi margane pati
Anggro Srosakumpar kayune Purwasa Jati Raden Bratasena kula ingkang pinitados mongko dados kemudi tumraping negari Singgela atmajanipun Kanjeng Rama Swargi Wibisana
nami kula pun bisa warna. Sembah pangabakti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Raden Werkudara. Ndak tampa kawi bombong ing rasa. Ripalungguhan iki karep mudihi aku kasar ya wani alus ya bisa. Yen nganti wong sing gelo ngalang-alang to kencana turangga yaksa. Bakal endak ora arek negaramu dina iki. Aduh Raden nyuwun pangapunten. Karana para wadyabala sing gero menika babar pisan boten pana tumrap lelampan menika. Pramila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nadyan kados pundi kemawon kula badhe nderek wujuti kersa paduka. Ora bakal mikolehake marang diri pribadi tumrape Werkudara ning bakale kanggo ngiring mantra. Ora kaya ing mapan ing madyaning alas gung liwang liwung anenggih sang julik ingkang wani nyidra dhumateng putri Ndarawati sang Burisrawa ngengkleng bingleng gandruk kalian mustikaning jantung. Rasumondo Bodro mustikan ing kalbu rasa jas brang paning son sang nimas jati mating jantung on kandiman sing patuwa Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Mbok Badra. Sing gedhe pangapuramu saka abote rasa tresna sing tak gawa. Nganti aku ninggal tata krama nyolong kowe saka patenggan Ripalungguhan iki mapan ana tengahing alas Mbok Badra. Gandeng neng kene sing eneng mung Burisrawa karo kowe ayo Mbok. Ripalungguhan iki turutana brantaku. Kowe madhep rene kowe mesem Mbok. Aku edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kebangetan anggenku kedanan karo kowe Mbok Badra. Tumraping Burisrawa luwih gampang tresnane wong wadon 1000 tinimbang nglalekake siji sing wis nggegem jantungku ya kuwi kowe Mbok.
Aku njaluk welasing katresnanmu Mbok Badra. Raketan mung setetes aku kepingin ngokok kaya apa manise katresnanmu Mbok Badra. Mbok Badra. Wong kang kaya kowe nadyan kaya ngapa lan kepiye kanthi patrapmu sing murang tata wani nyidra aku saka patenggan yektine kuwi nuduhake ringkiying jiwamu sing jenenge katresnan kuwi sipate suci kanugrahan saka Gusti sing kudu dirukti kanthi becik ning yo kene kowe agahan tumindakmu kaya mengkono kowe ra duwe tata susila ra duwe tata krama Merga gedene rasa tresnaku marang kowe wong tresnane iki carane ora kaya ngono kuwi mula kang mangkono nganti jagat iki kiamat akeh lamun aku gelem leladi karo dapurmu nang kene sing eneng mung aku karo kowe wis tak sabar-sabarke ning parandene kowe malah sugal-agal tembungmu. Aku halus ya iso kasar ya kulino. Wong wadon krubyuk kabotan pinjung. Aruda paripeksa. Tak ruda paripeksa yen kowe mbobot anake Burisrawa mesti kowe bakal ndobrak ana ngarepe Burisrawa ora sotas. Badra! Jawa, kowe muduna ngarep kae jurang jero. Kowe becik tak entengake patiku timbang ngladeni marang dapuramu. Mudhun, Mbak. Mudhun. Aja kaya ngono kuwi. Yen ora percaya karo sucining katresnanku sawangen. Sawangen. Sangat Bapak.